iya. Masa kuwi ya wis tak cepet-cepet kok ya angel iki. Padahal iki mau ringkas lah nek sehari jam 11 akhir. Lan iki. Ora apa-apa. Yang pelok Pak Di. Oh iya. Asbunallahu wa ni'mal Maulana bi'an asih. Acara ing Selasa Pon Katiki Surya 30 Juli 2024 kuwi ana kali-kali kang sepisan ya nggih tanggap Parsara Joko Susanto ing dinten Jumat Wage Surya 26 Juli.
Mula awake dhewe ngaturake sugeng Antawarsa mugi dirogo yuswa kang samanggi kayuwanan kang mulyan kerajaan awet momong putra layang ya. Dene acara sing nomor 2 ya kuwi Antawarsa Yayasan Agung Jawa Nusantara kang kaping 14 kang madhep ing tanggal 30 Juni 2012 ya. Yayasan Agung Jawa Nusantara iki bergerak bidang apa to? Nek sing tak ngerteni bergerak ana bidang kesenian ing ulah budaya ya. Ning bab mangko bab sing cetha ben diandharake dening Panjenengan Rama Joko nanging engko dhisik ayo awake dhewe nyurasa bab iki ya. Yo jenenge ulah budaya kuwi ambabar kaendahan anu ngake rasa asih tresna kang mahanane ayem kang bangkit anu jumring mulyaning bebrayan. Yo nggih. Mula jenenge pahlawan ora mung angkat senjata wae, sanadyan sapa wae sing andharmakake ngono uga disebut pahlawan sanadyan petani uga disebut pahlawan mergo tansah budidaya nggawe pangetikan yang guru uga pahlawan lho, malah setelah guru pahlawan tanpa tanda jasa yo nek gajine telat terus ora mlebu sebabe lah gajine telat ora iso ngangsur-angsuran oh yo jenenge saiki tak olah budaya mau jrentrae piye yo ngene lho olah budaya kuwi lestari utawa nindakake kabudayan bangkit ambabar kaendahan kuwi bisa nglarake nuduhake kaendahan dene ana wong akeh rasa asih tresna nuwake rasa tresna lan rasa asih marang sapadha kang mahanane ayem tentrem ing jalari utawa beto swasana sing tentrem kan bangkit anu jumulyane bebrayan mung teges ingkang saged nuntun utawi nggawa marang kamulyaning urip bebrayan masyarakat yo. Mula disebut pahlawan ing bab bidang seni. Mula bisa gawe tentrem ingkang swasana. Amarga kowe ngerti lho. Tak cakepane para buku Waranggana, para iki dikenal ya. Para buku Waranggana tak bersenang. Nek kenake gak kesuwen mah yo tak bang suwen. Ya cekak-cekake ngene ya no, budaya minangka sarana tuju kanggo nggayuh katentreman lan kamulyan urip bebrayan. Iki nyurasa bab sing dingendikake para Waranggana sing jenenge abon-abon cakepan pesinden piye to Mak? Kula sinden iki mesti nganggo cakepan rama-rama rangane dhewe terus ganti dadi bapakne dhewe iki jane ora munggo sing bener iki rama rangane dhewe. Lah kok bisa? Mergo rama kuwi mengko tembung pralima. Pralima iki. Rama kuwi tegese ralima rampak-rempek runtut raras lan rasa. Oh, jenenge iki. Rampak kuwi kompak sak irama lumaku bareng. Dene nek rempek kuwi tinapa rapi ora lumaku dhewe-dhewe papane. Dene runtut kuwi sistematik anut aturan datang warsa nah. Raras ki mengku rasa endah. Merdu kepenak dirungokke utawa ditonton. Lah yen rasa dirasake kanthi dirayati dening jiwa. Mula jenenge ulah kabudayan sing jenisane karawitan kuwi papat ulah bab lain sajuga bab kajiwan lho Mak. Rampak, rempek, runtut, raras kuwi olah ing bab tata gelar. Dene rasa kuwi bab kebatinan utawa penghayatan jiwa. Mula nek Indonesia iki kompak, rapi, teratur, indah lan menyutup rasa.
Oh, aku banget yo mak. Yo. Ini yo mak. Ulang tahun Jawa Nusantara kang kaping 14 iki ben panjenengane medhar sabda lan paring pangesti marang awake dhewe nyanyi lho ning bae jarene panjenengane kuwi tau ngripta lagu sing aran Kerja Lembur. Lah kanggo ngurmati panjenengane munggah ing panggonan utawa ngastomik iku karyane beliau ayo dinekake rakyatan sak keperangan yo no. Oh iya. Apa kowe ngerti rektor Kerja Lembur ki panjenengane kerja nang endi to? Tempek ya. Tempek. Apa kantore iki cecak nggone ibu kono? Kan kuwi perusahaan listrik negara cecak ibu iki piye? Lah aku mau krungu iki rapati cetha Pak Pratap menawa bisa. Ayo kono. Perusahaan listrik yen saiki wis ora. Oh, ya monggo Romo tumungkan paring jawuh. Monggo Cok gunekke karya beliau lagu Kerja Lembur dados diwiwiti bawa sinom Belanda di monggo. Panjenengan Ibu Maryati nek Marwati lho. Oh, baru Bu Maryati kok Marwati. Monggo. Wis bulan ya wis alamat. Oh, sore mau wis ora kecekel blas kok. Wis alamat. Muga-muga ora. Monggo. Pranyoto handiko
yang tentrem kang cimong Agung Jawa Nusantara sing kondhane anggotane lintas kabupaten provinsi ya. Monggo Rama boten ketan sak primah kali primah lan kali pangestu dumateng kula sak kanca. Iya. Iya, aku paman. Sugeng dalu Rama. Sugeng dalu. Mbak Limbo karo Mbak Cangik. Wajan apik tenan. Ora nyono ora ngira. Sanggite cetok. Apa meneh kok iso mbabake ana iki mau Rama bareng rasa wae. Ya kaya ngono kuwi. Mungkin anak-anakku jalan-jalan sing ning kono ya juga kaya ngono. Putri sok babar sakabe. Mula ki mau tak rungokke. Sing ana babar, sing mulane ning Rama, ning rasa, ning apa mau? Apa? Tempat ramak untuk raras rasa itulah pentang jiwa. Nggon kaya ngono kuwi. Mulane aku do ngundang aku Rama ya aku sedih. Aku sedih. Aku ki rumangsa kaya dikungkum. Padahal aku ki jek eno. Lho.
Aku sih gagah bideksa. Dundang Rama nglemprak aku. Soalnya ngerti kahanan kaya ngono. Nah kira-kira aku bukan pola, bukan petingkah, lah kuwi do guyu. Ya. Terus manggone dulunge ning endi ora cetha ya. Ya kaya ngono kuwi. Nah, mulai saka kaya ngono kuwi, mokon bakar apa men. Bab ulang tahun Jawa Agung Nusantara. Awit kula menika kan nembe kemawon nderek wonten mriki dados dereng mangertos visi misinipun so ancas kerjanipun Jawa Agung Nusantara menika badhe lumadi dhateng pundi. Yaten Rama, monggo. Yen kaya ngono tak gawe singkat wae. Oh inggih. Jane Yayasan Jawa Agung Nusantara ki duduke. Aku ora gawe ukara, ora gawe odo-odo arep gawe yayasan kok sedhemen. Ora sudi jane aku badhe rekoso. Badhe rekoso jane. Ning iki dawuhe para-para sing wis ora katon sing wis sawarga ning kono. Aku ki gur kon nutuke lelakon. Nah, kaya ngono ki aku didhawuhi. Lan peparinge kuwi aneh karo lucu. Yen dinalar saiki en percaya dan en tidak monggo. Nah, aku kata-katane ngono. Jadi asal usule kuwi sing maringi beliaunya mulane Jawa Agung Nusantara aku diparingi jagung. Tondo jagung. Ternyata jagung itu ya Jawa Agung. Ya jangane jagat. Nah, iki lambange kaya ngono. Sing visi misine kuwi isine mung tertulung sepadane urip. Dadi ora nganggo bisnis sama sekali. Bener. Dadi gunane iki nggo tertulung. Dadi mung sosial tok. Nak liyane ora ono. Wis mung kaya ngono kuwi tok. Dadi tertulung sing tanpa pamrih. Sing tanpa duwe kekarepan. Mula isine tulus karo ikhlas. Mula kaya anak-anakku kadang-kadangku sing ning kene iki ya Allah iki lho. Sing isine mung do ketulusan karo keikhlasan. Sing tanpa nang yo kaya ngono kuwi Jawaku. Mulane nganti saya ini aku durung bisa mujudake kaya ngono sebab aku durung duwe probio. Aku kudu golek probio sing gedhe. Mulane saiki aku sing tak uber mung duit sing akeh. Iku kasunyatane ngono. Aku ora uber apa-apa saiki. Aku butuh duit sing akeh. Saiki lho. Ya. Kabeh butuh kaya ngono. Ning ana sing tak gagul-agul sing tak jago ana. Kare Gusti Allah engko maring apa cetha. Dan iki kasat mata cetha katon. Ora jane-jane. Mung karek nunggu wae. Ngono. Intine ya kudu tertulung sepadane urip. Ngono lho. Mulane eneng kene aja bidak-bidake. Kowe sugih, kowe pinter, kowe bagus, kowe ayu, kowe manung aja kabeh padha. Kabeh padha mung trap-trapane ning nggone trap sila. Udo negarane dijogo. Unggah-ungguh sopan santun. Lah kuwi ana. Ning nak perbedaan ora ono. Kene ora ana wong sing pinter. Ora ana sing wong bodho. Kanggone aku kaya kabeh apik. Ayo. Sing apik. Aku mau ngejak sing do rukun, sing do sayuk. Ayo. Ora usah kenengan. Ora usah congkrah. Apa sing dienggo congkrah? Ngono. Awit adane negara iki sing kaya ngene. Aja terpengaruh sing nika-nika. Ngono ceritane. Wis apa meneh? Sasampunipun mengeten paring pangestu dhateng kula sak kanca mugi-mugi saged kados elampaning dalu menika nampi kamulyan jati Rama. Ya, terus aku ya pesen.
karo anak-anakku sing dolen kene kabeh iki sliramu dolanan gamelan. Jane ngopo to? Kowe kok seneng dolanan gamelan, latihan gamelan. Jane iki latihan apa kowe? Tak takon kowe. Wis ning nggon gamelan kowe kudu do ngerti. Nek engko wis ngerti candhaane ning nggon gamelan. Oh, ora ono. Sliramu ning nggon seni kene congkrak eneng gampangane drengki iri ora ono. Sejatine nek arep ngerti, aku wis ngomong karo anakku si Joko Jarwo. Karo si Agus. Kowe ngerti tak takoni cahur. Dolanan gamelan, kowe wong dul nyekel gamelan wis suwe lan kowe wis pinter. Gampangane. Apa meneh sliramu eneng Mangkunegara. Tak takoni. Apa tegese kowe latihan gamelan, dolanan gamelan? Orang jawab, orang ngerti kuwi takono lho. Nah enek sing ngerti takon doa apa kae? Wis jawab apa? Calon aja jawab. Dolanan gamelan iki apa? Dolanan iki jane dolanan urip kowe ngerti. Iki kowe dolanan urip, latihan urip. Wis tak cetaki. Nak kowe wis gelem dolanan kaya ngono kuwi latihan urip. Urip kudu piye? Lah iki werdine ning gone babaran iki kaya ngono kuwi. Wis ora tak dawake. Ana gender, ana bunang, ana gampang, ana kendang, ana siter, ana rebab, ana ngeling-eling. Urip kaya ngene. Kuwi nganggo rasa, nganggo pikir. Iki kendang kudu ngene, gendere kudu ngejak ngene, iki ngene. Kowe melu, kowe urut, kowe ra ngrasake. Lah iki do rasakno mulai. Rasakno. Oke slenteng kaya ngene, peking kaya ngene. Terus cakno ning nggon babaran uripmu kaya apa. Kan. Ayo do ngerti. Engko nak sliramu wis do iso kaya ngono. Kowe dolanan seni kaya ngene iki luar biasa. Kerukunanmu kok tambahi. Kekompakanmu, keguyupanmu ora enek sing jenenge drengki iri serai ora ono. Apa meneh iki anak-anakku sindhen. Paitanmu apa? Paitanmu telak. Wis. Kowe digawani karo sing kuwasa kaya ngono. Gunakno sing sak bener-benere. Iki duwe dhewe-dhewe. Iki kabeh kok duning rasa. Engko mlebu. Rasane arep ketemu kabeh. Mulane terus bulanan. Kita terangke sisan. Iki mbok menawa ning nggon Dukuraon. Saiki nek wis ning gone yoga anak-anak sing dolanan gamelan kaya ngono iki. Dolanan rasa, dolanan urip, ayo sinau urip. Saiki ning nggon dalan. Iki anak-anakku dalang pirang-pirang ning ngene. Ning kuwe sejatine ora ngerti. Bedake perbedaan. Sliramu ditanggap nggone wong tetahan. Sliramu ditanggap nggone wong antenan. Sliramu ditanggap nggone wong ruwatan. Sliramu ditanggap nggone negara ulang tahun padha kabeh untuk ngecake. Iya apa iya? Lah, iki anak-anakku sing ning kene sing wis karo aku kudu iso mbedake sesuk. Iki aku ning tetakan ki ngene. Iki ning nggon nganten aku ngene.
iki ning gone ruwatan ngene ning sedekah desa lha iki cok kowe do tau ditanggap sedekah desa endi kono nerangke gone sedekah desa endi kowe nerangke gone Palawija endi kowe nerangke gone bumi endi dununge nggon banyu kaya ngopo iki kudu kok cetake iki kok cetake wis ora sadowo-dowo sinau ning kene kaya ngono ben aku kaya ngene iki ya aku ora anu dalang aku ora sinau kaya ngono kuwi wong aku ngene iki kok cekelinut aku bingung aku ki sing jenenge laras 6 laras 9 laras 7 ora ngerti aku ora ngerti mau nak kowe cerita aku ora mudeng belas ora mudeng ya niki sine kaya ngene iki ya wis ono Pak Canggih karo Limbu tutupno matur dalan ya wis kaya ngono kuwi do gunakno sebaik-baik mungkin iki ning kene iki gone merdeka joglo kamardikan sliramu ning kene anggap omahmu dhewe kamardikan ya iki do rawatan dhewe openono dhewe mula kowe ning kaya ngene iki nek era eneng anakku Supadi anakku Tunggono anakku Madyono anakku si Tarso papak nek dibuang papak dimenek kene padine lho dituwa dina sing kemampu ning ya kita ya ora terus iki ana siramu iki liyane do melu Pak ayo nek ning apa-apa do rene ayo sing drape insyaallah bab rezeki engko nomor 2 Gusti Allah maringi ora bakal lali gone ora bakal kleru gone nah insyaallah engko dadi apik-apik ngono oke tak kira cukup sakmene wae ora kurang jelas terus ke esok nah udah ya Matur nuwun Haji. terus Ampun. Setuju. ya wis kek sing rukun aku jaluk ngono lho ya wis Monggo sampe stop. ya Ketaran kan so, monggo. Ya. Ora mung lair tok nanging lair batin kudu dipersudi. Oh iya. Terus iki mau kan wis dijentrake Pak. Wong nyambut gawe dadi nyogo nek wayang ya Mas. Nek jenenge wayang ngono ilmu tauhid ya. Tauhidke karo sing gawe urip mergo coba tontonan wayang iki kabeh duwe nek ora iso kaya dhewe ora ana diubahke jalan ora bakal sombong. Ilmu tauhid kuwi ana ing wayang. Dadi la haula wala quwata illa billah ono wayang no. Jadi menungso kuwi mung lemah nek ora diweni batu karo sing gawe urip ya ora bisa makarya. Lah hubungane karo apa Mas nek awake dhewe jejogetan sembranan guyon kuwi ayat 6 surat 6 ayat 32 no coba tengokon sing ngangge kitab ali Al-Qur'an surat 6 ayat 32 wa ma hayu dunya ila langibu wa fahun artine apa walahi lan ora
hayatun dunia panguripan ing dunya kuwi mung kejaba permainan lan apa kuwi guru guyon kuwi lho ya. Dadi awake dhewe ngene iki yo nggoni ayate Gusti Allah guyon karo wong urip ku rasa digawe sing stres ora kena asam urat yo ora stres. Wong ora iso paham. Ya iki ora apa-apa wis ana sing ono wis ana umpadi, ana bajo, ana campur, ana Rama Joko kok samar. Piye jenenge ora ya isine wong bingung karo ngene ndek. Ayo dibacoke perkara iki ya, Nok. Awake dhewe iki warga Semarang. Waktu Semarang ayo urip-urip Dharma wisata ing Semarang. Nah iki mengkene nggih, iki ana surat iki ngaturake sugeng Tanggapaso kaping 3 dumateng paguyuban sedulur warok Ponorogo ing Semarang Raya. Nah, mugi tambah beruntung. Sing ketuane sapa to? Mak iki to panjenengane bobot kan. Iki mau titip peleng. Titip duit ora? Iki hubungan karo budaya ya Mak. Iya. Iki ing Semarang iki ana papan pariwisata sing sinebut Gua Kriya, Mak. Ya, ayo padha diparani, dikunjungi mergo yen ora ana sing rawuh, ora ana sing mantul uga ora ana pemasukan tumrap kota Semarang. Lan iki ana lagune lho, Mak, Gua Kriya. Ya monggo Jawa rakyat sak kemprangan sak lagu mengke sak rambahan terus dadeke srepet pelok terus ganti seribu. Mulai dari bawah dulu, bawah bawah. Monggo Bu. Nggih. Kondang pariwi soto Kembali malih cekap sekali langsung serpet. Pelok terus malih slendrung. ingkang mapan ing wewengkon Gunung Pati Gua Kriya sepuh sinawang katon endah kanan kering binawes ranggane gunung wit-witan angrembaka wanara kang angrenggane
ngono.